Gedang godhonge tela, titik edang sing penting rata kucingane Mahesa Budaya. Ayo, ayo madu, lala meong meong ya. Ayo mana kucingane sik noman. Daging empuk. Penting ora apa mati. Iki kucinge sik enom. Kirun, ayo rem kirun. Utuku sik tegas Pak. Irisik. Abel ning disik. Abel run. Oh, utuku sik genep Pak. Kirun. Ayo. Iki lho run mikir. Ayo. Obut. Hoi. Iya. Pedot nyokot kucingan sih tegas. Sambung banter mano. Sing demung utune poal. Abel. Sahara. Aku sik noman. Untukku genep Pak iki mate. Oh aku tuwek rut. Ayo. Apa iki? Yo. Sing gembung tuwek Nom-nomane anu Pak Sampir. Oh iki. Lah iya. Ayo. Ya. Ayo. Mbak JB, untukmu sik genep. Oh, sik genep untune. Lah aku arep pedhot. Bakron umurmu pira, Kron? Umurmu wis ben nonton pedhot untukmu. Ayo wayahe Yo ala, yo. Gara-gara anakku ngeki belungan. Oh, kowe. Yo. Meong. Yo. Mahesa Budaya. Yo. Ayo ger. Sing ngedang wis tuwa ger. Ayo. Sing ngedang wis tuwa ron. Penting utune jangkep.
ayo man wah. Yo. Aduh, yo. Kucinge cakep cepat terbinas rapi. Wah, kucinge etes man. Tua aku sih, ke depan tuku man. Ya, gelundung. Raga tua jiwa muda. Bene poel. Aja kejak omonganku, Bro. Ora. Obos. Ayo Rut, bawa Rut. Kaparat jo sira anggung sumbar untukku tak tutupi tanding yudha lan mami sigra waspadano apa kang wis tara ya iki kasetet mami mergane leno gawe bantening bumi apa wong tuwa aja mbok kudu Tunggu tak tutupi. Sopo iki maneh? Raga tuwa tapi sing ngengel maneh. Ayo lo masuk. Sing penting SKK yo maneh. Yo iki lo maneh. Yo mah. Yo.
diganggu boneka cantik dari India boleh dilirik ndak boleh dibawa boneka sayang berbaju biru boleh disayang ndak boleh diganggu sluku batok ela elo sirama manyang solo le oleh payung muna mek jeneng lolok beh wong ngerti ora obeh yen obeh ngadeni bocah yen urip golek duit ayo ya ayo men wis rajine gak maisa budaya ao ea slow ujung jari balung rani kalopo ten salewo etiku kayung yunas lagamu saya nambahi wangon dasar ayu lentir kuning ora mau kalatiku dadi koming mesema sedine aku wis trimo kana tak anggo tombo kangenku rina wengi tansah lewatiku tan bisa lali saya suwe ora gampang bebrayane udune kaya piye bisane kaya wong kae tembokne aja ngete kabeh wis ana garise sing nyata ganta jaya mele wong sing samastine bintang kecil di langit yang tinggi amat banyak menghias angkasa aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada kiblate madhep Mangilan saka desa Batang Saren Gunung Bolo katon asri tak sawang kaya Taman Sari akeh wong padha ngombar rasa tuwa padha ngobrol asmara ngobrol janji-janjine janji palsu ngobrol janji nganti lali anakku tuh Bapak Sampir matur nuwun rawuhipun ayo kene ge yo lo
Ayo man ger sira padha takiya maesa budaya ayo sing durung tepang uga ditepangke sing durung kenal uga dikenalke sapa ta iki sing dalem mriku rawuh wonten dalem mriku kepa maesa budaya kang mijil saking leladan Kalikrawa Sembung Matwa ayo pan jos kaya mangkene ya Matwa jebul kaya mangkene saya suwe saya regeg lan uga gayeg Matwa oh bok sing gendang menari jombor ya weh pokoke luar biasa matur suwun